Kula nuwun amen pasang paliman tapi mugi tansah tinebihna ing rubeda kekarsa Ramaha. Nuwun dhateng saguhing para sepuh. Sesepuh yang ajeng tansah anggung pring pepayaning kautaman kang satuhu pantes pinundi. Para kiai, para limontan semanding kitab suci wahyuning Ilahi. Yadi sampun pono ing pamawas nyang lebdoing pitutur saha blating panembah kang satu mahamek luhuring budi. Para pangemban pangbating praja, para kadang satriyaning nagari ingkang minangka pandam panduming para kalodasih kang saduhunaning pakarawatan. Para sarjana yang para sudana sudaning budi wis hanampi wahyuning kasupapan kang satuhu bagi mulya. Dene sang yu para kadang sedya werda, para caron madya, para tamu kakung miyang putri pisan ingkang pantes lamun ta sinudarsana. Kepareng kula ambuh kewaraning suka wangening wicara ndhoraning kandha tumapeng tasakuran manunggaling sangat puja mengeten sekalian. Samiran Mbak Ibu Siti Mairuwi Asarimbit ing laladan Dander Bojonegoro Jawa Timur. Lengi bapa samiran adran tepi daramaning werda kanthi mangun bojo krama Mahargya putra Hamiwasi. Kebareng handhapa ingkang putri kinasih sesilih Rara Mas Ayu Ranti Sofia Mega Putri. Ingsun kalampah kamangku ing priyatana ingkang mijil saladan Desa Jati Blimbing Kecamatan Dander Bojonegoro. Nenggih putra Bapak Sukadi Mbak Ibu Sutyah Kasudian Bagus Setian Dwi Prayogi kang sampun kejab kebelaken kanthi sataring adat miyang sataring agami. Pos nampi serat pustaka minangka pikukuing palakrama kang winastan seradikah. Yang paramangkana sangat mojo mangeten sarimbit sawetawis arsa samya kawiwuha mring bawa samiraning mangkono. Satripun tumapak ing tata-tata kang lumampah semua dhateng sang jaring para sepuh. Sami manuk puja ngarasane Gusti Kemawon kaosawit. Sampun kepareng peparing kabagas warasan yang katedreman saengga handika sami. Saged kembal manunggal desa wijing ngarsa bapa samiran sakeluarga kang saperlu. Paring berkah pangestu mring doping sangat puja mangeten sekalian. Tan ngaturaken selawat salam kunjungan Mas Bagong Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun sami hanuntun sangya para matuwujing marganing kautaman ing pangajab. Mugi-mugi demawa ing sapaat tansah tumiba ing ngarsa handika sami saking para lenggah tuwin para sepuh utamanipun tumraping sangat puja mangeten sarimbit kang sami rasa kawiwuha wonten ing ari kalenggan punika. Miyang beliji minangka pambiwara nyuwun paksama tumantaka ngadeg wonten ing ngarsa handika sami. Nikas matur hangambil kamardikan panjenengan sekalian ketembin kewala samis keca wawan pandikan awit ngemban pajebagung saking bapa samiran sakelawangsa kepareng klarsa hamba parujut rantaman Laksitotoro kang sampun karakit katata miyang samya katetepaken. Tumaping sedya pinurakan kang wujud pangging sangat puja mangeten sekalian nut ngadat widi-widi lumampahing bumi Swantara Jawi. Ponaning tata-tata panggih kalajengaken Laksitotoro ngadat widi-widana ngantos sing purna mewah kalajengaken pawedharawasan Jalkroan. Menunggu praton lho amrih pengentan taman kateriman sing ngarsani Gusti Kemawon ingkang kalajengaken kanthi Laksitotoro tanggap watana pasrah panampen saking keluarga kakung miyang keluarga putri mewah sawetawis sangat puja mangeten sekalian rasa samya kagunduraken tumuju wonten ing sasana panti busana nedya kalukaring busana tinagem arsa kagantos busana sanesipun miyang mangun mengko praton lamun tawus para menggah tumapeng sedya barokah doa atestu ngora kepareng samya kaparingaken minangka praton lamun tumapeng adicara sampun samya paripurna mewah sangat puja pangaten sekalian anguntapaken kunduring para tamu. Mangamangkat wujuding tata-tata kang sinanggiting para keluarga pramu saking mriku Perwa Madya Piyang Wasana mugi panjenengan sadaya sekolahane penggalih
tansah paring Pudyasta miyang Pudyasta kanthi samya sesanti jaya-jaya wijayanti rahayu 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 kang samya tinuju nuwun. Narso tumuju wonten ing papan kamlijigya asta kumlawe kang samembalang suruh tukar gantalan kang munastan gondang tutur miyang gunang kasih kang tumiba wonten ing jejantungira lamun samya prapten ungguhan kang nuju mring sang pujangga panggih samya karegeraken kapratitisaken maula kang wis samecaketing bok rencana kang mlawadeng sekaras tamantu monang atiga sangat mojo pangan kagung hangrutat canela ta ponang selop yang kepareng Nimas Ayu Ranti Sofya Mega Putri SP kepareng angaras asta kang garwa kanthi rasa sing rasa tresna lan kepareng mangkono laju hanyengku Nimas Ayu Ranti Sofya Mega Putri SP miyang atur sembah kalbe ngarasa kang garwa tandha bekti ning manut dening pura ingkang pinangka maning no miyang bareng Dian Bagus Septian Dwi Prawigi kebareng mangkono amidak punang katiga kanthi petah saralika kanthi pancang katiga daya sanget mojo pangaten putri wis kepareng amiji ampeyane kang garwa Pralampita hangi cali saliring Sukerta tulus mulya manggih ing Raharja kandira sing tresna kang agung kang asah asih miyang asuh nggih Mas Ayu lan Sofya Mega Putri ing mangkono wis dadi prasetyaning Lawa tan wonten priyagung kang minangka nakodaning keluarga Kajai namung kang garwa Kewala kang wis kalampah enjatu krama suku kanan kiri ngalampau jeneng Tirta Sekarastaman miyang lapaning satunggal miyang satunggalipun ngantos ing purna lamun to wis purna ngemban wajib amiji ampeyane kang garwa tumuli sangat mojo pangan putri iki nanti jumeneng mring Dian Bagus Septian Diprayogi nastan junjung derajat ing punika sampun kepareng jero-jero ing derajatira minangka garwaning Dian Bagus Septian Diprayogi ing mangkono kawastara sangat mojo pangaten sariwit sama Jawa Tastotan kula genggang sarek ngopi nara sayuta paribasanya miyang wis samya habaga tinggal kanthi tupu ing pandra catur netra kang linambaraning bidluhur sakala wonten daya pangariba kang ambabar karasa dadi srana pambukaning rasa ginaib kang remasing sanubari tumaneming tungtunging nala kang wis pilih minangka pujangga panggih mari wajib panggihnya sangat mojo pangaten sekalian tumuling mangunarsa kinubungane kepanjang ilang pratandani lamun ta manunggaling sangat mojo pangaten sari lumban wonten ing samudraning agung kang samya kineker ing agenging katresnanipun pralambang nedolar mas-remaja ngecalaken ing jejaka miyaken nyanira lumban wonten ing samudraning agung netepi mring darmaning gesang hamiwiti memangen brayan sinartaning mantra suci mangkana mrih mangyayuwana kang samel maksana sedyaning pengenten kang wis manunggaling cipta rasa karsa miyang karenggene sampeya lumban ning samudraning agung kebak ing pangatos sang pujangga panggih wajib nganti operaning kang samulya mampah anjreng kang puspita harum kasiliring samirana mrek
rasa tinungkon Wilujeng tanpa pambeng rahayu tan mangih ridu panjenengan sangat puja mangatan sekalian ing mangono kawis tinggal sangat puja mangatan sarimbit nedya kakanthi bapa samiran rasa kakanthi tumuju wonten ing sasana palenggan ingkang mapan ing Sitinggil Binaturata ewah dhateng sasana kursi nenggah mila papan palenggan ing Sang Raja Muda katemben kewala kawani sida lumampah salangkah bal meka salangkah tanaja kandhek najan mung sapecak kewala yen bobangan jegaring sangat aja mangaten sarip kang sami katuntun tumujeng rahing kautaman pepayung ning budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan sasane ngarsa sing tulodo nggih lumampah bawa sambiran mangkono mereka mutusaken tulodo kasing para sepuh tansah utamaken ing mata budi utama taraning sir saking paugraning beberan laku jantraning kaurip jinurung kang ibu kang tansah tuturi handayani jumurung ing karsa kang putra kang wis manunggaling jiwaraga salumbaning samudra kasmara lan inggih ing madya mangun karsa hantuk panjenengan ing bara kadonganing para keluarga kang pepakan ndering papan palanggahan mangono mrih manggiyana kang samulwaksana tak kediri lumampah bapa samiran ngarsa minggah ing Sitinggil Binaturata mangkono ing sangat puja pangaten sarepet diarsa samya kalenggaken wonten ing papan kang mriji wonten ing sasana damar denta kang karya sekarkan satu manca warna sun samya prapteng papan peniji lampeng bawa samirangan jegaring sangat puja pangaten sarembet satemah kala sing ponang sindur kang kinarya sarana hanuntun sangat puja pangaten sekalian lamun to keparing mangono sangat puja pangaten saremransa kalenggahaken wonten ing sastra pinajang mewah tumapak ing tata cara tumpang pangkon nggih baba timbang panimbanging bawa samirangan praping sangat puja pangaten sekalian katemben kewala purna samya kapanggihaken renenggo ing sawani gangsa kalajeng tumapang adicara ngadat widiwidana samya prapta wonten ing sasana kang kinarya palengganing sanget puja pangaten sarimbit ing maneka wistara Bapa Samran lenggah wonten ing madyaning palenggan kang putra panganten katandra wonten ing kanan kiring rinangku ing pamindangan kanan kiring katimbang ing bobot bebet nyang bibit ing katresnan Sineksan kang ibu mangkono lamun to katimbang najan sajoga prasawiji putri lunggal rasa lunggal karasa lunggal jatuh bebasan tan wonten kang ngawrat tan wonten kang enteng sinungga sami panganten sekalian Pratandha bawa samiran tanedeman cindeman sinatan pangrengkuh hira tumraping penganten utamanya Dian Bagus Septian Dwi Prayogi karengkuh pindhaning putra Priyangga tanedya kabeteraken Yang kebareng ing pangarsa nampi rawuh nyobesan sekalian Bapa Sukadi bagi Ibu Setia kang wijil saking wewengkon Jati Blimbing katambi kanthi samya jawatasta nyang rerangkulan mujudaken ngenyong raketaken kekadangan kanthi manguning bebesanan mangono kepareng samhanangkil wonten ing papan mliji nenggih Bapak lan Ibu Sarimbit lamun to sanget padha manunggal satata sinandhing para papunden tartamtu kewawa
Nedya nglajengaken laksita cara ngadat widi-widana kang kepareng pinarakan tata cara kacar kucur tampa kaya. Kacar kucur tampa kaya minangka pratandha Dian Bagus Sabdiwan diprayogi rasa kembar wajib. Asung guna karya ing ngarsa kang garwa kinarya sarana gesang wonten ing Madyapada. Kanthi saranane Nimas Ayu Ranti Sofia Mega Putri SP Kasta Kadugumbaya Kantong Alit yang Dian Bagus Septian diprayogi ngasta kasa kalpa kasa kang sawonten isan-isanipun semontak ing ngarsa kang garwa bebasan kadya sok glonggong banyu genthok sur pancur banyu gendi semontak biak datan wonten ingkang kantun paribasanipun sadaya selinggono karya Dian Bagus Septian wis kepareng samya kaparengan garwa ing pangangkah sagatono wajibaning manuju tansah geminasti lan ngati-ati ngrumpaka guna kayaning kakung yang mau narsa samya katitipaken ngarsa bapa lan ibu samiran minangka pratandha najan sangat padha mengaten gesang kanthi mandring pribadining para tani laring pengayoman nenggih keng bapa lan ibu sekalian. Kacar kucur wong liya dadi dulur yen wis dadi dulur tambahnya dulur wujuding kacang kawak dene kawak beras kawak ketan kawak bebasan tuna satak bani sanak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak so tambah kemanak bagi mulyaning tiyang sepuh kang wis ing omring kang utawa kang wis malunggal ing tresnanira manunggal tekad nalika pepacangan kang wis caket sarasmi kanthi sataning agami meyang satataning nagari anglajengaken tata cara kang pampah naning wujuding dares kul jendar mancawarna kanikmatan kang wis kepareng samya kaparingan Gusti Maha Agung kang wis paring kamuran pangan wiyang sandang ing ngarsa para titah kang gesang wonten ing Madyapada katampi kang sinangga sesarangan kang ngarsa samya karaosaken sesarengan ing pangangkah lamun pangaten kang wis mangkoning bali wis ing benjang mahi kabagjan lan kamoyan saged sesarengan karaosaken makaten sekalian kateng panggundulan pangrencana kang sinandang saged sinangga sesarengan pring sang mustikaning pawiwahan sika jenar teges kuning minalembang ing pangatos-atos ing sabarang karsa kang mampah kanthi lambar kebaeng raos pangatos-atos tumraping sangat puja pengeten sekalian kang wis dedulangan wujud manunggaling karsa manunggaling tekad mahe kabagjan katitik tansah babar esem abad Madu Pinastika Maya wis kalampah sedyaning lala nalika pepacangan pangendo saged gesang bebrayan sesarengan ing manantuk paseksaning para keluarga kang sami pepaan dereng panpalenggahan menggah bagya mulya kang tansah sinandang panganten sekalian najan tan kataus kadhar parandune katingal tuwujud ing padharan kabekti saking Bambang Birawaning galih panandang salit panganten sarimbit pungkasaning sedya kanjukan tirta wening tirta suci kang sampun kaparingan donga pangsening para sepuh ing pangangkah ing sabarang tumindak linambaran kanipun ing penggalih miyang pateping kalbu kang satemah tinemu raos hayu hayem piwah tentrem namung katentreman kaginadang panganten nggih bangun brayan tentreming lair tentreming batin satemah ambangun katentremaning keluarga mancorong pasraning Agung tejane lamun kaperbonjokan yang karangga kasemboge ibane sugeng kang menawa juru paes adamel ngungun para kadang andulu mengkah panganten sekalian mangun mengkawis kepareng lumapak ing tata cara ngadat kala pampah sinegeng tata cara arsa kalajengaken kanthi tata cara tandhaipun nenggih tumapak ing pangabekten dosa keman kang nyetinira panganten seminten pangestuning para pepundhen kang dadi lantan gesang wonten Madyapada karegenaken sang juru patus kanthi renenggo ing sanggangsa ambabar gedeng tawang wijil gareng tias kawijil tiasing panganten ing ngarsanipun para pepundhen
gono ing antareksa swanten gongso kambabar gede cawang bijil wigareng tias samono sangat mojo pangatun sari warasa hamastu wedawing sang Hyang Mahanasa langu jaring para winasis putra parkedah atur bekti ngarsaning pepunden utamaning bapa lan ibu jumeneng Dian Bagus Septian Piprayogi hanganti keng garwa lamun to kepareng wis jumeneng sawetawis nedya linala sing ponang duwung tanpa raga swan ngarsa pepunden kanthi ngasta pusaka lamun to wis kepareng lina sing ponang duwung penganten samyong ngrucat canela utawi ponang selop yang kepareng penganten swan ngabiyantreng ngarsa para pinundhis ning penggalih muhung sumedya sumung kemangeswa pepadaning bapa ibu sekalian hangun cupasta tumungkul ponang padana kawija tiasira panganten ibu ngaturaken bekti kangge ngarsa panjenengan yen tambeng pangestu ibu yen tambeng pangestu bapak ya gendhuk sing tak tresnani bocah ayu bungaten ibu lan bapak jebul kasembataning panjang kamu ya padha tak pangestoni gendhuk tole angene padha omah-omah bocah ayu sing tak tresnani kaya durung suwe ibu ngimba cilamu sangulan sepuh dina lan dilairake ning parandene sira wis dimong karo garwa kang dadi katresnani padha tak pangestoni nggih muga-muga paksine bapak lan ibu kaya ning banyung Bengawan kae kang ora pedhote rena lan wengi muga Gusti paring nugraha mantu sakloron trenjing tias tanjat nami pangastawa anges kekes kadya samya kala setot bayune enget marang purwaning dumadi reka laring jagat padang enget pring bapa kang muskur jaraga milantaraning tumuwuh enget pring ibu kang sampun dadi papaning yoga brata sabating nawa candra dasari lairaken paring pangluwentah wit timur nganti remaja mewah wis kasembatan lembaning samtring agung mugi tumuju ing sing gegayuhan mangih kabagjan yang kamoyan katebena sing kateng pambengan cinaketna ing sagung kanugrahan mangya begya mulya enggal antuk wiji mulya kanugrahan Gusti kang wujud putra kang minangka tetalaning Rama tartamu terang utama kang saleh miyang salehah bebasan dadya anak andung anitedatan adigang adigung mewah adiguna sinega kang muslimampah wit sedame purna kalajengaken tumapaking cecitra bata panganten kaliyan bobolaribu saderipun mangke pun lajengaken kanthi tata cara tanggaipun. Sagung para langgah para sepuh kang satumbah hambek luring budi kang winanting karahayun makaten sawetawis rantaman tata cara ngadat kang lumampah asumber saking Kraton Surakarta ingkang kalestanulaken pring para Brayat Agung ing bumi Nuswantara Jawi kanthi kacar kudur dara walimah anggih tirtawaning sing pungkasan panganten kang pesamya sumungkem anguswa pepadaning para pepunden kang dadi lantaraning gesang wonten ing madya beda kalajeng tumapaking foto panganten ingkang sampun kinarsaken sineling setunggal lagu lumantar para kanca saking Yaka Musik swanipun kadang kula Mbak Hira rada pangling wis padha tuwane jaman semene karo jaman semene kae miki pun teng ngajeng mriki Mbak niki miki wenasta Dumateng para keluarga kanthi martikan penggalih nggah sawetawis sing papan palanggahan nggih ngrantos tumapaking tata cara
para malika barakah waosan ajal Quran badhe penaturaken. Cek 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 1 2 3. Baik, terima kasih Pak MC nggih. Saya ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waduh MC ini kok ceria sangat niki. Lho nek aku ya pun semangat to, Mbak. Oh ngoten nggih, kula nggih semangat 45. Untuk duit to soalnya nek ora yo. Oh ngoten. Nggih, tak lupa saya ucapkan kedua mempelai selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia dan tentunya cepat dikaruniai momongan. Amin. Menika keluarga saking pundi keluarga saking besar? Jati Blimbing. Oh Jati Blimbing, Tanggi Desa. Anjing ming etan kono to. Nggih. Negaan lho, udah ora ngerti ini aku. Nggih. Saged nyanyi, Bu? Oh mboten. Mengke nyanyi nggih sing saged nyanyi. Menikmati saja cukup. Nggih. Lagu menapa menika penaturaken, Mbak? Lagunya untuk anak Anda tercinta. Oke. Permata Hati. Permata Hati. Jati Blimbing, daerah foto sakit monggo. Sinar lagen, keluarga Jati Blimbing katren daerah foto. Sinar lagen monggo. Ingkang kersa foto monggo foto. Saking keluarga Jati Blimbing. Semoga Ibu Bapak, Kang Mas Bayu. Pakai lagu rampung foto nggih sigek lajeng adil tandhaipun ngaten nggih. Terus namung nelaske wedal ingkang wonten timbang nganggur ngaten nggih. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta Yoko Musik, Unsur Audio. Oh asik. Timbang ngantuk goyang bareng-bareng kamu. Ayo teng lenggan mawon. Nggih, karo goyang-goyang dhewe.
foto pun stop. Lagune nggih stop. Semu kemarang foto sinegem sama tawis panggipun ajengan wonten wingking selalu kutunggu. Terima kasih bersama Mbak Hera Yoga Musik segala keberpatati sinegem sama tawis foto pun ajengaken mangke kebareng kalajengaken kanthi tata traipun sampun kepareng rinantam. Jebul suarane nggih luar biasa Mbak Era nggih apik jan. Monggo ya wis jaman semana kanthi jaman semene ya to. Heeh. Kita seperjalanan dan seperjuangan di bawah Sortarup. Sahabat wis kebareng sinegek lelagon miwah foto nedya kalajengaken kanthi tata traipun nggih barokah waosan ayat suci Al-Qur'an ing pangangkah manunggaling panganatut tambahan kiatan iman mewah takmanipun ngarsa Gusti Maha Kawasa ing kebareng ngarsa ngemban wajib lan inggih dhumateng Kadang Mas Abdullah. Mila makaten dhumateng Kadang Mas Abdullah kasemanggaaken.